Asline aku ya SMA nang radio iki. Tapi yo ngono. Wis suwe gak tau tak gawe. Bang, sungruh suwe nok kene. Aku tak dol ae. Tapi yo repot pisan sih. Masalahnya katanya dolang sopo aku iki. Lawang wis zaman saiki wis canggih. Penuh dengan teknologi. Nang sopo ya? Saiki kan zamane sosial media. Kari nguploadno didelok wong-wong. Pemane sing duwe pikiran jadul ngono bakal didelok ngono. Tak coba wis, tak posting. Ora ono sing gelem. Wis beres. Kari ngenteni pembeli neto. Yo ngene iki di zaman modern. Kate polopo kari ngupload tok no. Mandar ono sing tuku ae.